King sakjroning praja tuminggal bala yuswa hadya busananira lir surya dalira saking ing Jawa Niti arsa madangi jagat lir kumpul panen siyaga ing yudha botaling prawadya bala kairing swaraning gong maguru kanca
sira sira pawarta durung wayahe durung tiba mangsa sira wis ngakon apet jroning roho
Apa? Sri bawa slune. Bagianmu. Rasa dibawani. Rasa. Rambutmu kesana Mbak. Bawa ngarit. Bawa ngarit. Monggo sike. Jangan do dadar sike, aki debut gawe. Didangit akibat gawe
Mbak, sabar. Sabar Mbak lagi rembukan. Oh, gawe ning nyusu. Walah iyo. Sapa? Lah kok ya ora lemu. Jamune ora cocok. Heeh. Ora cocok. Kayak senengane nyusu-nyusu Wah iya. jarene. Wis kepayen. Lah nek kowe senenge apa kowe? Wis tuwa. Hei, tuwa ra umure. Kowe iki bar dolane Prambanan tak nyambi apa kowe yo? Nah, itu ora enak. Apa? Piye? Ora apa-apa. Nah, dia dahar sik aku gawe. Hah? Apa sih? Tua ora apa-apa, Pak. Tapi semangat muda. Ora ya umure. Boleh ya. Karo panen kowe mbok gawe. Ayo, lah iki, Mbak Gendeng, bodho. Ora sama tuh, Mbak. Ora kayak gede. Yo. Yo. Langsung ora tak bobonan. Lambe iku sen wis ngebengi sing ora babake padake. Kuwi karo bola kene iki. Triune guys ya. Langsung ae biasa rasa laku. Wis pisang le. Anak jalan, bahaya itu. Apa itu? Ngompol. Ayo apa itu? Ngompol nih Mas. Curiga lu. Bocah ini kan begini, orang cetara lu. Kita kata sama mata, ini nggak berat, nggak benar. Rasa balik, benar, tak ayo. Musiknya Wes ngono kuwi wae. Koyokan, Mbak. Ijo-ijo wae turun bojo loro nyemekno amen Kapok. elo jangan malu rasane edo elo segan rawo moro biasa
ketilaran rejeki dadi merawat aja ngegegen kanggo sing gede atoke oke pribongkotan kanggo tok digawe jreng aja tangan di kolong mau iki makan aja dibawa cuci Dari sebut kali namanya. Nyedak nopo? Kesalahan. Kesalahan aku. Kira-kira itu semuanya tidak apa ini. Dengan ngomong semuanya tidak apa aku ambil dulu. Ajudan dari. Oh, neng buri wae. Dengan ini aku jaluk tak boleh. Aku ngerti. Bagian apa tak lakoni ya. Oh, saya mau melemu tergedi, semangate yo. Udah apa-apa. Yo, sabdo padi korobu, prestiramu, wakil sesepuh, pakostimu lagi, rasanya moga.
albumnya sudah spesialnya gue bah Merapi. Kabeh ya lereng Merapi, orang kecil gunung Merapi. Hah? Ora iso. Aku jare sayonara di sana. Oh, apa meneh? Sak-sak sayonara terus membule, sak-sak. Eh? Oh, sawuk lidak. Yo biasa sih sawuk lidak terus disambung titituit. Lah iya no, wong ngentin seneng nawe. Oh yo kok gentenan aku mau besok. Ayo. Ah iya. Apa? Nah kita rondo. Oh kita kan rondo sing pada tak begitu mau. Oh iya monggo nomor 3. Antri urut sawuk lidak sih. Oh. Gandung kondor iya gandung mantune sopo manuk podang beto amun gadah ojo mencok modene aku kan ada beda Geledak kabeh. beda lho mbak ayo beda nang kono tataman beda Kowe nang geledak iki piye, Pak? alon-alon rawani rene wong turu kok sikil gedhe ngono ku reneng letangi mengko kadang semua kadang bolong pas kon titit deh ayo ora wani tangi syukur gili riya kowe ora wani tangi apa kuwi kadang bolong kuwi suwek kuwi yo anjeng gelek ping 3 tak delok letangi kepiye iki kon sampai kepiye yo tangi manuke ketok syukur dijit karo BRT ngono kapokmu kapan ora wani ngadeg anjeng gelek tangi meneh gandung kondori yo gandung manuke sopo manuk intermeso aku bikin pager pinter ati bunder gelek serai bunder beda sing lemu rawani gledrak kadang suwek mulai nanti awak dipelihara mula-mula tok oh bangkong ya kadang sesak duit saya ngomong masuk ini ya duit juer ngono Juer lho kae. duit nek kon tidak hafal ya damar mati mulia lunga pasar bagi mati semar pendem aduh repiso sekarang dodol gea Pire tahu tempe karasate waktu terang bulan cahaya bersinar terang lah sekali di kota lah Surabaya belum berapa lama saya duduk dengan dia kata kawan saya Mas Devi itu namanya orang satir ada apa gerai Muhammad Turu. elek Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar pondok ciut jangan lupa minum anggur Tanjung Perak tepi laut Tanjung Perak tepi laut suarane kumpul asura obor orubo
abande beri kono mangumbung ramnya sesonderan saya ora-orahan jaga prajurit jroning palagan kolopis kontol baris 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 kalau podang kuning tak percaya Pak Asmi ya aku gue saya telur bapak pernah ya aku bengi neng omah nah aku cak nah bah sing kaos kuning tarik kau dene bah kuwi bah kau dene kuwi nah sing kaos kuning tarik kau dene cak gulung-gulung kuwi tarik kuwi nah kan kon mulai bah ditarik kau dene kau dene kuwi kau jangan sadar piningit kudu gelem nah sing kaos kuning kuwi ayo kuwi sadar piningit kuwi gelem ki nggo dipaksa ayo kayak wis dene kayak wis ayo bah celok kuwi lho iki kon mlebu jare maring di kene di batanem iki lho penyanyi sadar piningit ya beda nilai kayak wis ta ayo kae iya kan wis gawe dene mengopo rambut kae teko kae wis rene kuwi menung sane kuwi tanggal kuwi teko ompong mesti pola ngene cekel sadar pingit langsung kandhane ono kuwi teko lho kok ya ket mau ngono lho ya dene mengopo ngincang-incung ayo aku tekan dah tahu tua-tua ni. Ya, sadar ini toke. Enggak sadar hasil lagi. Aman lagi kira-kira. Ayo. Enggak tak lepas ya. Yo 3, 2, 1. Satrio kuning sing bisa nono nagara jare arep ono satrio tanpa gendera mati tanpa bola gawe tetep nusantara jare arep ono satrio sing wicaksana gagah koyo raja sucine koyo pandhita satrio kuning satrio piningin pakaniten mereka sing tanasa prasojo lanang mutila jare ana foto satrio sing ana teko jare ana foto satrio teko gendera nanti tanpa bola gawe tetep nusantara jare ana foto satrio sing wicaksana gagah koyo raja sucine koyo pandhita satrio kuning nang sana sing tapa bareng kawula abadi anggara murka
sing tak rasake aku sowan mrene nadyan mendung petang mudun laku gelang alit bebasane ojo nganti lali wos undang wos teko ojo lunga nelongso hatiku nelongso lungamu takkan sing tak ati-ati ngobrol iki saking Gusti abot sing tak rasake aku sowan mrene nadyan mendung petang untuk aku gelang alit bebasane ojo nganti lali wos undang wos teko ojo lunga sing tak ati-ati ngobrol iki saking Gusti